Oke bro, kita masak di konten selanjutnya ya, karena emang nanti kepanjangan guys. Ayo joseng. Konsepnya masak raos eco, oke? Ini lo, gudung-gudungnya belum. Salamnya. Iki apa tempatnya? Mau? Kita masukkan ya. Kita lebono yo. Yo. Iki di apa diirisi? Lebono. Ini ini lo. Iki rambut lebono nya apa? Lebono. Kabe. Lebono. Tempatnya di sini. Iki digeprek lele. Iki geprek apa? Mana mana? Iya emang anak-anak itu nggak tahu. Cilo. Kita diantem ada telinga. Ya, udah, itu nanti habis airnya. Wes yo. Dilepno, Pak. Wong kowe kentere sak mono bane kok yo. Lah niki mboten dipotong-potong kali jati ya. Iki kurang akeh banyu. Wes aja jajak kosek engko ditambahi. Lah gemine ya Robi banter lho. Cilik-cilik ae. Gua kan udah biasa banyu ini saya ngake soalnya engkau kiwak itu gede tolong ben kelep iwak itu pra itu diapak no kaya swimmen kaya kalau udah swimmen kaya banyu ini malah diris cilik-cilik dulu aja emang diciri sih tambahin aja sih banyu ini tambahin aja gede keloloten nih karane lele karane sih ini orang urung umum bingung ya karane engkau ini umum banyu ini sapiro gendang dipasno lo tak tambahin santene engko nguri wayah ape mateng. Oh ya ora. Tambahin iki kurang lho kita banyune. Enggak, maksud iki iwak iki iso klebu ora lho. Iwak iki iso apa jenenge klep ora lho. Nek klepe yo gak klep iki. Awas, awas, awas. Gak wis sak mono per. Wis, wis. Tambah sithik lah gak apa kabehno yo. Udah. Udah. Iki yo. Ya wis. Lho ketemu nek per. Mau kan di berkurang. Kintek ora. Kintek lho yo. Mirecing-mecing aja ketepak ketepone ngene. Kintek malah.
Ini masuk ini. Ya. Ayo, tahunnya dulu, lu, lu. Tahunnya kore guri le. Ini dulu. Ora. Banyak lah, jangan banyak santan, nanya pegel-pegel mulu badan lu. Aduh, malah Indonesia nih toh. Gue seneng sama Indonesia. Gue iya, sampe tahun ini udah dicempong no. Wes Gus, gimana ya Gus? Ayo wes, ini dagingnya. Nek, ini wes ganti rus. Udah. Ganti rus. Mas aku nih. Mas aku, Royko. Jajal sih. Kira-kira. Royko nih. Amit pak. Ganti rus. Kabeh wi. Taune mosok engko? Taune saiki baru. Aduh sik apa? Aduh sik. Ora ngono. Aduk pecah iku. Apa nih? Anu nek timblongno. Mesti iki lho dadi aduk sik. Aduk te kok sampe. Yo piye Pak Rai iki malah. Sampe ndi? Sampe gadon. Iki cita rasa. Alah lah yo. Cita rasa masa itu harus mending ini ditentang Pak Rara dadu si banyu iki. Di si banyu iki. Wis rasa dadu. Ayo daginge di. Aduh. Ora tau atis banyu anget Pak Rara. Wis buke ucap urung. Gose sama. Wow, kriki. Kriki guys, ora. Wis dadi dusi Pak, iwake Pak. Kurang apa Pak? Asene wis, pedese wis. Ilate ngapal jarene. Piye Pak? Jajal pura. Yo urung umum kok mbok jajal. Lah tak kene. Lah kok pilek. Banyune banyu resik ate. Tahune langsung ae wes. Iya tahune langsung. Iki diudek kok ora. Nanti kene tak diseleku. Lah siji-siji dulu le. Suwene. Kabeh langsung sentak. Iki kurang apa jar. Enak wesan. Iki to mangan enak banget. Enak tenan. Wah, mandul. Lah jire kabeh piye to kleru wae. Kok kleru wae. Kowe nyiprat koncone nang rayup mu. Kleru. Mau siji-siji gak oleh, Pak. Ya. Aku licingi. Serba salah yo. Karo aku. Lho, lho ora kena. Mau tak guyangno kowe lho cing siswe. Kok iso iku lho nek apa niki sih Amit ya. Mau kuwi tenanan iki lho. Lho, sendal kule, sendal kule. Nyapa, nyapa. Cing kenapa cing? Mosok tenanan cing. Nah, sendalku kuwi. Sendalku mbok idek-idek lho. Perile le pecel le. Eh kuwi sendalku kuwi sing gedhe kuwi. Le ngawur ae Jaki. Jaki wae. Aku le. Jaki sapa meneh nek gak Jaki. Jaki ngawur cing. Polae ku lho koyo lelet gedhe. Wis Pak coba utik terus Pak ben sik Pak. Ajur yo. Ajur kok malah. Ora tak gedhe. Lho tak. Wis siramno. Wes ayo kembali cing yo. Wes gak apa cing, maafno cing. Ngene lho. Mau usahae kok kurang emoh kok gula kabeh. Gula sik. Gula rumpun. Ngapone kalau rumpun. Aduh terus Pak. Bapak lele. Ora ora le. Kecipratan iki. Kecipratan. Cing. Alah kene kok langsung ngobel lele kowe mbok jembol. Ini tak ono hak sithik to. Ana sendene lele. Tul. Kayak ngati tanganku kurang. Apa? Mama kok masak iki kok men pengen dagaki e kobong oleh engko. Aja gede-gede delok gini kok ngene, Bro. Ora umume wong masak iki. Ya langsung iki. Iki cara masak jaman biyen go kayu. Masak pisan sak tepak bocah kayune. Kok iso lho. Lha wis sogrono terus ketawone. Lele kancane ora barbar kok lele. Oh malah. Yo. Napa lebih meneh sing iki? Ora kena apa. Ah, tak kena meripat, Don. Perih no. Udah jajal kowe piye? Gila, dari. Wes langsung duduk jajal bercantik lho pemirsa ini bener.
Ya iki gulone mbok sok. Dheke alone Pak wis. Maksude kepir-kepirno lho Pak. Udike aja ngono Pak. Kepir-kepirno ae. Nah. Tak enekno salah. Kok sebab salah di matamu. Saya tak pindah ning irungmu. Dupil. Adelene adelona adelona. Berapa sih jalane? Aja. Lupa Mas nyari pon. Nah. Kok melok aku kira popo Pak Rarang. Nek kowe pengen nganu Rarang. Ben ketok sibuk ngono ya. Yo nang kae tau mbok utek-utek terus. Wes ngono wes iki wes. Biarin dulu. Masa ya dibiarin. Yo gak pecah. Ben kee. Gak pecah. Sampai Magdura. Saiki podcast. Wes podcast saiki. Ayo dah podcast. Ayo podcast. Mau ngomong. Mbah Raro. Sing kono mati. Jenenge nyapak ne. Mau. Kok men sing kono mati. Wis mati. Berapa? Mati sithik tok kok. Yo yo mau yo ra yo. Kek wis makan iki. Wis. Wah, lah pancen jaki pancen golek molo cah iki. Kowe golek tumbal kok saiki. Wong ben umum, makku ki ora tau masak dolak, ulek-ulek ora tau. Ben ke ben meresep. Emang akan berlekai yo. Iya. Nanti belakang kamera lah sing ya. Ini kalau enggak ada kamera selesai. Emang bocah iki sing marahi nganu Indonesia iki lho. Oh iya iki. Kuwi kok katane goro-goro nyepi sing pake palu pinde bengi lho. Oh lambe nem. Kenapa nek ya sepi? Kalah PK. Ojo nemen-nemen lho. Iso. Opo nek kar kalau diloroi apa jadu ini pengen ngadu. Oh iya wes gak apa-apa jadi makmu ora tau ngadu sing kono ora umum piye lho carane yo kan genine par erono di tambake oh Pak kita tambah iki nyenyek Pak Rara didang-dang iki nyenyek Pak Rara kuwi kan nyenyek lo itu lo kalau ngomong lho nek ngomong warnane cantik guys nyebar aku yo Mbak SPG. Wah, belakang sama ini bujuan murah. Mbak, cantik guys kok Mbak SPG. Mati. Ini kita mau normal ya. Cantik guys kok bujuk. Lah, yang ini kita nak aku bengi di telepon ini terus piye aku jawab piye. Gak, ini PSG yang di. Kedah. SPG sing di. Ora ora aku ora melok-melok. Arep ana omong ngono aku ora ngongkon kok yo. Yo enek lah arep ana SPG enek lah. Enek yo. Kenapa? Iso aja memicu le kok iso aku lu selalu apa menjaga rahasiamu. Oh di rahasia dia jadi ya lah dai kan lah ada ring memicu kafe kak guys mau ku yo maaf sayangku ya aku yo iya nek wis ngene iki lagi ngomong ngono ndur yo makan lah tapi aman lah rahasia aman aman rahasia kita semua kok goblok cangkem memang remo kok tutup mulut e cing tutup mulut di sini adalah semen rongsak. Ngetor. Ki lada ki. Yo dikeki sasanem piye? Ya gimana itu raikonya? Sasanem piye? Kenapa pakai pisau itu pakai tangan bisa tuh. Kok nyampe-nyampe. Pisau nih, pisau nih. Cok. Kok suwi mentok cak-cak buat dicokot nyapo? Iki kunere emang rada akeh sithik apik. Allah kok akeh kuning. Lada akeh jek. Ora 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 enak fik. Enak-enak wis rusak. Kaya mbek aku. Walah, sejen lade petok kok. Gaber-gaber kancane. Aku lada prei bre masak kene iki. Nganggu tapi ora overdosis ngono kuwi. Sitok ya masakne akeh. Iki ben karo rontok-rontok kali ya nonan iki. Wah, kita pikir cantik guys lho guys. Yo. Iku nek enak makem gawak nopon. Gak nopo. Jajal sik. Kabeh lele. Gak ono aja karo iwake lah yo. Srene tok lah. Ini pan gawe lagu iki. Mosok kayak wong tua srene tau ne loro lah rapopo. Gak lombok etok ae karo tomat. Seri ae aku jam seri. Jajal sik. Lang kuas nang ngoji. Tidak jajal bar, jajal bar. Yo tomatnya aku. Ih. Lele lorong. Bisa sendok lo sendok. Enak tapi. Ya gue sendok lo. Enggak sendok. Ini apa dia ke Surabaya panas. Yo wes ganti. Yo cing yo. Lah yo gue yo. Kena karang. Neng tangan. Yo sak sirem ki sendok dhewe kok. Yo. Kegedhe jahat. Oh, suwi men. Goblok kan. Kurang legi le.
begini kurang. Ya jal mau, iki mau. Iki wis gak iki. Gulone. Gulone mesti mbok tapke sabar. Urung gulone ketak wong gulone cuk tetep. Iya. Kurang lagi. Gulone gunge. Ngomong. Ngomong apa? Yo iki guys, bisa gedung guys. Emang ngene lho, emang ngono aja. Yo per tahun lho mak masam iki gulone kae. Heh, kowe ki wae gulo mak kok ngeraduk paling. Alah kowe sing seneng legi aku ora. Ora maksudnya tambahin nang. Mah. Kira kroso. Walah kutah bar iki. Kowe nak kurang kroso 2 kilo kroso. Mbok jemuring-muring ae cah. Lesu yo lesu. Asin iki kurang asin. Iki kuning sithik lho, cantik stok iki. Kurang kuning sithik iki. Yo, wong kuwi rengeng. Wong kuwi rengeng manis nok papa. Lah iya. Kok ganjel kuning ya lho. Bojone iki dikuno kok. Dikuno Pak, kok iso. Iya. Iya, ora aku dikune wong iki ndi dong kuwi. Sopo? Dong Tuban Pasar Dong Tuban lurus kuwi. Mosok iya? Iya. Galo. Hah? Galo. Iya lho. Aku tak budi lho. Cabul klambi 6 lho kowe mbiyen mujo ning kono kok. Wong kok karo kowe ngono kok. Oh iya ta nggrek kanca. Ya bojo mbek. Ide kok ngono. Wong kuwi ora galo. Iya, aku sing keter. Ide kok galo jare bocah anjing. Onde iki nek Jakarta untuk Jakarta lho Pak, Pak. Duduk kono nek karo aku. Karo kowe. Sak ron jatai iki ning galo sik. Iya ning galo. Lah ya. Lah ya ado gelem yo. Lah iya. Lah piye kowe cing, soro Pak Icing piye? Piye? Ngono ora. Ketoke bibem ki wis nganggur. Jonggo-jonggo ati waktu. Hah? Bip sapa? Bintoro kok ya. Apa? Aja Bintoro nek. Kelas tani ae. Iki jajal. Apa? Iki semisal iki kamu apa di lokasi ngano per apa? Perbadokan. Perpondokan. Perpondokan. Dudono kene nek nyukoi. Nganem piye? Jajal aku kan kan gong roh yo. Kiai ini aku kiai ini. Oke. Kiai nopo? Kowe nek nyugoi no. Ben nyugoi aku. Kan kita kan juga biar tahu tata krama kamu gimana. Kan iki ora ora ketemu aku. Ayo to cindang piye? Carane ora gelem cepet. Eh contone ndar, contone ndar, contone. Aku yo ora ora le. Aku yo nyak-nyak. Nek kowe piye? Tata kramane nyugoi kiai lho. Lah nyugoi aku delik meja wis. Lho, jirinem ora ngono. Enek carane dhewe. Mlakune. Pranata carane. Kramane piye? Eh, ampun ile. Ya licinge opo? Eh, iki wis yo ora koyo nyelimur ae. Eh, wis ora rasane neplong jatuh enak. Enak-enak ae. Udah sih kok lesu marah modelnya bener kok. Mas ada buka di mana? Kepengen ngicip ini parah. Ini latte kilat ya. Mas enak cok, tenang. Bohong ya kan. Karena kentennya untuk sapi. Mari bumbunya akeh. Bumbu itu semangat baik asap sih. Yo. Yang dapatnya bukan garam, bukan yang bumbu-bumbu. Yang garek, sing garek enak itu gak roh. Srene. Kan kok mati kono. Segare enak iya sing gulek ngene muter ora. Ya lho. Sing gulek ngora ora. Enak wi. Tapi kita iki cantik, guys. Bakaran iki enak sekali. Untuk teman-teman yang mungkin ingin monggo bisa mampir ke pondok pesantren yang terdekat Al Kirana. Kok Al Kirana Al Muhammad le. Al Muhammad itu ya sudah nabah lala kan kok. Kene Al Kirana iki. Kan nabah lala ki opo, Pak? Ah! Asli. Cok. Gus licing apa? Gus. Lah sapan cape mah mateng. Iku iki iki lho. Iya, ngene iki nek wis mateng lho pas. Ya lah jelek apa ora wis mateng. Maksudnya nek pas disajikan. Ini wis gak aman sik. Nyak kowe. Iki rong. Lho. Mbok emplok kabeh. Ora aman kok sayure. Positif. Iki ngenteni pirang menit ngasih Gus? Eh, ora 7 jam, ora 8 jam mulcak. Ngenteni statusan. Wis mateng iki. Ya udah, santai. Sing kalem lho. Kowe oleh kok mau ya oleh. SM mau dirat. Wong SM terus ora mbok urusi, Cak. Ya yo ke Pak Roimin ya tidak tidur to. Ya yo Pak Roimin iki ngurus wedi dhewe. Permangan. Kowe caca ditinggal nang mobil kok. Wes guys ya kita ke tetap nelek guys. Jare ngono. Masakane truk guys. Semangat iki tol iki. Permat pangan iper per.
Dipangi terus lho. Iki engko rasane dintekno iki. Apa rambu iku engko? Cekek kono. Langsung sok iya, Ndang. Kuli ini pasti apa kipak wis disajikkan ning apa lengser kayak dikek dhuwur kuwi. Sesi terakhir. Yo cuci pangani lah, Ci. Aga jajak kok mantur enak ora. Mantap ini. Saya duduk. Sini tak aku tak melok ngudek ta. Cek, maksudnya ngudek cantik melu dari anu tak aku tamnel. Ndur kene ra usah, Ndur. Aku pengen ini. Sini ya. Kuwi ora wis guys, kuwi ora ngudek cantik lho. Ngaduh kurang ngono. Ngudek sangi kuwi, Jap. Kok sangi apa wis pirang taun nduk bojomu. Lah wong ngudek kok nggih. Iki nyirami le taneman le. Engko jangan hancur taune. Alah, carane. Aja sampe hancur piye ngono lho. Carane ngaduk ya ora ngono kuwi. Nganggo pacul duwe semen gitu. Lah marah dikek dengan unan. Ora bagi sereta iki. Sereta Pak yo blok. Yo karo kek lengkuas-lengkuasmu. Guys, yo kita makan. Krek iki. Guys, ana kita untuk apa itu? Sok muat mundur. Sok ora muat. Gede. Gede cak. Oh, lon-lon nyiprati moto krek iki. Arogan le jajili. Nah, oke. Sip. Sontek ini. Dari latar sontek. Wih, wah rak itu. Cak iki lugur-lugur ini lho, cak mending cak. Ki kabeh ora padeng. Lah engko Pak Rara jare penjaluk ku wae. Lah. Kowe ku beritahu wae, Ndur. Tak bungkusno ki engko. Ayo wis kabeh, sopan iki. Pak. Demo telepon mbokku. Sedeng kok jukuk kon wis kon nyenyei. Sedeng. Udahlah ini. Ya wes wes kayak ngisor kayak ngisor kayak ngisor wes kayak ngisor dari pedangku berantakan ngisor. Udah ambil di bawah. Ini nanti kan buat. Lili, uang tuh di kongkoni, licin rada di tugu yuk. Kau juga nggak gigi? Lah cuma aku jepuk anu no. Takaran nih mau. Ayo tau, juga tau, juga tau. Juga orang udah kumplak. Oke. Jablok. Saya oh iki urung. Lho iki bagiane licin le. Ora wes. Yo ora iki nang kene. Alah kok puter ngono. Lah nek ingin ngene iki. Disebar, Pak. Wah, lah kok. Lebih iki. Emang perasaan lho aku. Yes. Wes guys, mari kita makan dan mari kita mau apa itu? Menyicipi semuanya. Masakannya mandor nih, Bos. Lolah.